Ditolot budale mahe sabudaya ayo lodot ayo Pak Sutris sing penting ditoto sing saya budaya aja lali sesuk kanca-kanca sesarengan arum budaya lotan gitu aku ora dijak padha ayo budale prawadya kala atite turun gebyar busanane surake bata rupa korek srogo moro saya tidak ditolot tanpa mare sabudaya ayo Run ayo Bir matur Bir matur nuwun oke iya sing penting tetep hati-hati dijaga kesehatane Dek Rompi ayo Dek Rompi la yo jos damya udale prawadya kala anite turun gebyar busanane surake bata rupa korek srogo moro saya tidak ditolak tanpa mahe sabudaya iya goyang titik tinggal titik hop goyangane dikepenake iki lho wis wayahe wayahe lho tut lho direwangi tangan panas iki celenge ya mesti alon jos Didik dikepenake kita lagi tumpah lutut alon-alon ger lakune ya alon wae alon yuk sos
yo guyu susah gawe apa ben jaluk kuthi citra ing janji aja ewo aja tansah juwa senadyan aku uga tansih ing janji mesomo tansah tak ugemi yo bareng aku dilakoni aku nganalakoni sumengko Mas Bambang Bakrun. Sing ngendang sapa? Mas Bambang Bakrun. Pak Bambang. Iki sing kucing sawerane oleh oke. Iki wayah ngedun iki. Lah iya. Ngedun karo sinden. Iya. Nyepuluh eding, meh ngitung bathi. Iya. Ya. Oh. Ya, la. Ayo. Ayo. Wis pokok kepenak, Aja mulih dhisik sing penting aja mulih dhisik. Ran. Ayo kaya ngapa lah kabeh gelaning para satriya iki. Jos. Oh. Dei. Oh. Jos. Ya. Oh. Ya. Oh. Jos. Ya. Iki emang menghitung tok ya. Oke matur suwun 10.000 kena gitu permen. Sing buri ra bagian. Sing buri ra bagian. Aku oleh sing penting oleh. Dene. Engko bengi oleh. Campur sari oke sawerane. Tak dongane udunen. Oh, bos. Minggir. Wis wayahe yo. Iki nek ndi panggone? Yuk. Oke, monggo Mas Jamus. Mas Prayit, tangi. Burung tangi. Sapa kae? Yo. Ya oke, tangga oke. Jalan ayo. Banter. Boyoke pedhot. Iki celeng tuwa. Boyoke pedhot. Wayahe masak niku, Rica. Rica yo. Rica iki. Iki kesenenganku. Yo. Tua karo tua. Ayo. Sing bareng tua. Woi lansia. Pembarong lansia. Oke. Ayo Mbak Sampir. SSN sampun sepah ngengkel. Mbak Sampir VS Mbak JB. Pokoknya bangga mening. Gelare maksudnya. Gelare SSN. Sampun sepah ngengkel. Rogo tua. Barongnya kok cilik. Iya. Ora subut. Ayo. Barongane kok ini. Lo. Wis buta. Barongane ini. Wis tuwa. Rogone tuwa. Barongane ini ae.
Besok yang kono gawe sing ilik-ilik wae. Ayo Ron, ayo Ron. Ayo. Ayo ganti kowe Ron. Tak baturi. Ayo, ayo. Ayo Garo mundur. Maju. Tak. Wah. Aja. Ayo mlebu Garo. Wah. Raga tua jiwa tua. Mau. Awi mau. Mas Prayen Ayo mau. Awi mau. Sama iki ya. Iki sitae ula apa Ayo sitae ula. Ekstra. Garang swara buta sing barang pranyata ambebayani Ojo maju siji moko siji Gar. Maju aku tak mundur. Binanjung netranyo pindho dana maju siji bloko siji ya men ya wataira tur angkara kang kasuwun gawe tunaning sasama yen lena kanobi lahi hari mau ekatarat jasiro anggung sa subar coba maju siji-siji yudha lan mami sigra waspadakno apa kang kawistara Sing barong jobber. ya iki Aku wis lunas. ten mami Arek nyarut tak Gar. Rekane kawe kandaning bumi hari mau Ayo kuat ojo dipeksa aja dibongso Ger. Turu kaya Mas Prayen. Prayen film. Wis enak. budaya Rambake. La la la. Iki kok ndak sido bengi ya, Dok. Oh, ndak sido. Ketuane anu babu. Oh. Babu. Pak Prayen pripun pawartosipun? Sama saya. Lah iki gerangane iki harimau. Harimau. Barang ada kegedean ya. Wah. La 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 la.
tergila sampai. Yo mangga barang iki Dot. Haji mau. Iya. Ron, Mas Prayit turu Ron. Sare, aja banter-banter. Aja. Grebeken Pak Prayit pripun pawartosipun? Iya. Ngono wae engkres. Sing ngedang sapa Ron? Bakrun. Pak Bambang. Iya. Kendang yo tuwek, Ron. Oh, tuwek. Lo. Ayo, Bro. Pengen wae nikmate sakopate gawang lintang KTP sawur sambel blandingan rasi delit tumpang kulo godhong kates longgar dimangan esuk matuk memangan nasi ngantuk dipangan nyeni sakopate ora waria. Yo. Ayo. Kuwi ra suarane ngirit swara. Pat. Harimau. Lah. Iya. Saiki sing ketawrono. Rodok rusale. Pecahno barungane. Pak Sampir sik sagung gawe. Oke, bakale sik oke. Mas Prayit lilir. Pripun pawartosipun Pak Prayit lilir. Beken swara. Ayo lo. Wah. Ayo dah. Solano barongamu nggih. Sidarto. Ayo. Apa-apa le Pak Sampir sik sagung gawe nih Pak Sampir sik megeh-megeh. Oh iya. Pak Prayit pripun pawartosipun? Hawi mawon. Ayo wadah. Ayo dah. Awas. Ayo. Pak Sampir.
Guguk. Kandut. Krecek tok. Pak Santo, rambake Pak Santo. Lolo. Yuk. Iya. Barongan aja mlebu dhisik disawer iki lho. Aja mlebu Mas. Sawer lebu. Ayo. Barongane ora lebu dhisik. Iki Pak Yai penyaweran. Wah. Oh. Sikra nayaka Nyai karya pakarya ning praja kumrekot sangkut cacut tali wonten manunggal setya Sri swarane gumurun samya rebut ngasri estu padha kawunya sang nata sajuru-juru ayahi karya sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja gumrekot sangkut cacut tali wonten manunggal setya swarane kumurun samya rebut ngasri estu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Jaluk salah. Pak Santo aku yo njaluk sangu lho Pak Santo. Sik to, aku urung Pak Santo kan mang esuk lho aku. Sampeyan kok arep budal ning Gunung Wilis lho Pak Santo. Ndak sida bengi malah Pak Santo. Tukang barok. Sik, iki bogok ini. Pak Yana to. Kok sik Pak Yana ya sik kok dhisik. Pak Yana. Ki Pak Yana karepku takon barong lho jane Pak Yana. Heeh. Ya. Donge ndak muni lek ra ditembel, Pak. Pak Santo. Serampate. Notasine ndak kena iki lek ra diserampak. Iki piye ta iki? Ora muni panjake iki, ora kena tembel ya to. Oh. Panjake iki ya njaluk ditembel Pak Santo. Pak Santo iki nasibe awake dhewe iki piye suka. Aku iki awake dhewe melok sapa lha terus ngene iki gajian tetap. Lah kuwi gajiane awake dhewe. Lah iki cacah iki kira-kira kurang ajar. Lah lah iki ndak tepak iki Ron. Iki ndak kepenak iki. Wis, iki ndak penak lek ngene iki. Lah iki seje iki. Lah iki ndak nyawer iki gajian pokok ya to. Iki mbok sak Bojong sari
blubut. Aja leren yen sangkamu turung tekan. Bintang kecil tirangnya tinggi amat banyak menghias angkasa. Walah aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat di kau berada. Yang sekarang pisang sasang sining karyo jare lunga ngangsu matur nuwun Pak ning Bengawan Solo suwe ora ketemu Mas awakmu saya lemu yen ketemu banjur goyang-goyang jamang mari ane eling keluargane. Matur nembah nuwun mugi-mugi bapak-bapak sing nyawer diparingi rezeki sing lancar, paringi kesehatan amin Allahumma amin. Kota cilik kang kawentar dadi bening gunung kelut sing ngayomi Blitar jamar jebak gambar peta bruku sing dipipit Supriyati Blitar nyimpen nuwune sanoto Majapahit ana candi penataran Blitar nyimpen tawone Bung Karno proklamator lur presiden kang sepisan ana crita Seripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nuswantara lan uga Bung Karno kang gudang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mulus ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha nyatane yen ogone ngurubake semangate yen to banyu nugulake patriote. Pak Prayit sampun wungu. Pak Prayit boten sare. Ayo. Oke, Derowi matur suwun. Oke, ngatur-ngatur. Pak Prayit sampun wungu Pak. Matur nuwun Mbak Riki, matur nuwun Mas Robi. Yo, ayo maneh wanjine wis enggal nyuwun mamik. Yo. Mbak Jebe ndang mlebu. Apa ya? Wis oleh 150. Wis oleh
Mbah JB ndang mundur. Ya. Iya. Iya. Mbah. Ya. Lah kasih jalur nek apa kae? Mbah Maka ukil. Maka ukil deh. Wes ndang mlebu Mbah JB kowe. Mriki ada pateng para rawuh, para penonton sedaya. Iya. Wonten-wonten menika kebareng panjenenganipun Bapak Susanto, dalasan Ibu Rusmiatin anggenipun ngaturaken panjenengan wonten siang menika sampun rampung bilih wonten sedaya kalepatan. Kula sak kanca rombongan saking Aisyah Budaya. Yo, Putra Bangeng Gomo. Kepilih Lebaran keluarga Bapak Susanto. Kula nyuwun undur, kula nyuwun pamit. kowe gak Saged pepanggihan wonten ing sanes wedal kados padatan siang punika. Oleh asasan di Tanjatan yo Bagyo Boyo. Mahesa Budaya bareng nyuwun undur saking sasono. Iya. Ukil iki nane mukil. Tokil kon gawil. Kebareng yun pamit wonten ing sasana Maesa Budaya sesarkan kanca-kanca pangrawit, kanca-kanca seniman pilih wonten sedaya lepat yun wonten ing Samudra Bangeng Songo. Selamat sore, sampai berjumpa lagi. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.